nek. Siramu Kaya babal. kaya nongko. Nongko bosok. Kene lho, Mek. Harus nyedak lho. Koyok ngene kok dilokne sinden tuwek. Terang mripate katarak. Heeh. Kena karak. Sindene kreatife kaya ngene lho. Suarane jos. Padakno ndekne. Ajeng Wong aku diundang ning kene iki wis pirsa tuan rumah. Lah nggih to Pak Kades remenane jenengan. Brahman ndang Slindang Lucy Brahman sing terlangsing sak Jawa Timur. Nggih, nggih. Pas tengah jenenge jenengan to. Bareng ning guriku Met. heeh. Pak Kades iki anu ngrasani. Piye? Tibake wonge gawedi ngono lho. Coba terbatas. Aku yo halus aku meneng. Aku ora omong. Mengikuti terus Aerobik ya, aerobik. Terus Alus manis tora marah ati. Karo kono lho nak wani. Ora pelek. Duetan ndang. Lah kowe seneng nek kancane mulih nganggo rai. Ndendakno to. Masa minggat kula Lan gandeng bae. Sing gandeng bae lho. Kowe iki aja ngrusui to lagi enek wong roman. Roman kok menghidupkan suasana kok iso. Roman nek sing lanang ya putih. Lah kuwi ora ganteng. Wis sing lanang kaya ndut. ya ora apa-apa malah memperbaiki keturunan kok ngerti metu anake dadi kula loreng. Sampeyan lho jajal karo aku. Duwe anak rak cerdas, Pak. Terang. Kandhani. Jajal loro. Loro piye? Duwe anak loro. Sapa karo sapa? Karo aku. Najis mugolat kok. Syukur kowe. Pilih diambung wedhus aku timbang nggih bojo kowe. Syukur. Oh, lah kelakon sih we. Diambung wedhus we. Wong aku padane wedhus wedhus kena nguyuh elek. Lah kok iso elek? Lah kok iso elek? Piye padha gurine nek lanang ngene kok. Ya tau, pinter kata geme wedhus. Pancen aku pelatih. Tonyo lho. Malah apik ngono lho karo wedhus. Ora nyono bendina kowe ngincengi wedhusku berarti. Heeh. Laki pisan ya Yon. Ayo Dus. Lalu ayo Dus. Roman ayo. Sing mesra, iso mesra ora? Tak tuntuni kono muka. Golek isi podha dana Kita tambang ya. Nyapa bojo kok sebut dembek kaya ngono. Oh, karek gaten kok Mas. Terus? ibu bunga atiku ya malah rasaku lho. Ya maklum saulan darus terus kok. Nanti Darus. lali. Darus lho, kusuk lho. Cah kene kok Kusuk Mbak Lucy kok. Entar wae ya ora bolong. Kene nyuwuke mandi kok ya Mbak Lucy ya. Poso pertama M aku. Angger pertama kok mesti M. Terus? Ya ben to wong gen kene dhewe kok ceriwis lho. Lu takok teko ndi? Teko M. Teko ndi Mang? Ketawang kok. Tawang kene. Guyu aku wepruk kursi. Tak. Delok to? Delok, Lucy nembang nongko langsung rontok. Aku wediku kok ndang langsung munggah wit. Ora, kuwi biyen sik enom saiki apa? Lah. Apa? Oh, lah ngecak poli. Cah kurang ajar. Nyapa kok kaya samane Kan mau lho, Akbar gantenge kaya ngono dilok-lokke ra payu rabi. Sapa sing ra payu rabi? Deke arep pengen kerenteng wong wedok 20 kelakon. Syukur. Akbar ganteng ra payu rabi. Nah. Waramu lho ndi? Wong lanang kuwi Saksu kayak gelokku aku ngampe ramuni. Mosok